Kowe buta cilik ya Kakang. Loncat koredos rumah pangka kata kaping prawandawa sumaping pabarisan Peruneng kono gawe gelar sira wang-wang ora pangling iki kaya Satrong Randuk Gumbala Antasena ya dasar Pranyata. Iki kaya paman pedayangan Pamaswata yo dasar Pranyata. Malang kadhak ana ngarepane anakmu. Randu Gumbalana wigati apa paman? Sumurupa. Wektu dina iki aku dinuta saka ngarsane. Koko Prabu Duryudana lumantar paman harus nggoni. Supaya samengko bakal ngrangket wisanggri klakon ndak leboke Pakunjan Praja Ngastina. Lah dalah. Acenanangan nek kaya ngono kuwi jenenge. Waktu dina iki yen tok para sata Kurawa ora nrimakake anggone adikku Wisanggeni bakal njabel Praja Ngastina. Samengko Antasena dhewe kang bakal ngadepi lah dalah. Semene kowe nantang kelawan Raden Sata ya dasare to apa apamu? Aja nganti kowe ijen tanpa mergake ketapna Wadyabala. Aku ora bakal mundur jangkah. Mergake maju. Sak gendengmu tak kendangi Paman Satama.